Heeh. Kelas piro cah bagus? Mas Diri saiki ning kene ta sekolahe? Nggih. Kelas pinten? Kelas kalih. Kelas loro. Nggih. Info sing tak tampa sampean belajar dalang nembe 2 wulan. Nggih. Gurumu sapa? Gus Akbar. Gus Akbar sapa? Balowo. Oh, Akbar Balowo. Ora Akbar Sahalam. Iya, Pak. Akbar Balowo. Ayo, kowe sing Pak ratap. Ora maksudku kok malah diceluk Gus. Kalau bicara pakai mic karena dalangnya agak budek kupingnya. Kalau sudah dilunasi agak budek. Pakai ra, Mas. Pak Coro. Ya. Tepuk tangan sekali lagi Bandok Selo. Oh alah nduk kok ya sampean kok ya apal luar kepala. Ngene-ngene aku ora nyangoni kok ya dosa hitungane. Semoga besok menjadi sinden yang hebat. So nek wis SMA jangan lupa daftar ke SMA PGRI 1 Nganjuk nggih. Ya, sekolah yang sangat luar biasa. Nggih, banter. Nggih, Pak. Nggih, Pak. Nah, kowe kotangan saya mau kotangi apa to, Nduk? Sukses selalu ya, Nduk Cahayu. Selo. Nah, terima kasih. Nah. Oh, langger. Ayo ngono. Aja dikekne bapakmu lho duwite, engko nggih othok lho engko. Ora. Mbak nuwun. Ya, Jan, ya. Ya. Iki gilirane sapa? Gilirane Genduk Niken Salindri no. Ya sing diantu-antu lawan para-para utamane Bapak kepala sekolah. Ya. Ya lan Bapak Ibu guru juga siswa-siswi sing mapan ana ing SMK PGRI 1 Nganjuk. Ya. Ngono ya. Iya Nduk, Niken Salindri diaturi jumeneng. Ngono pasumbang lelagon kok diatur karo Genduk Niken Salindri. Oh, ngono ya. Ya. Ya disupati musik Mas Coro. Nah, untuk berdirinya sang bintang dari kota Kediri, kota tahu. Ya. Niken Salindri. Yuk. Sugeng dalu Nduk Cahayu Niken Salindri. Sugeng dalu bapakku yang Terapa? tergenit. Tergenit. Lho Pak, aku ki yo jek cilik lho Pak. Aku yo jek cilik lho Pak. Terus maksudmu piye kok muni jek cilik? Lah mau selo disangoni aku ora tau disangoni. Loh, lek kowe njaluk sangwaku tak sangoni 100 kuwi nguyahi segara. Mergo bengi iki bayaramu kaya bayar aku akeh bayaramu lho. Beda Pak, bayaran. Lho beda piye? Nek bayaran sing nampa ki ibuku, nek sangu ya panggah aku to Pak. Dadi ngarep jenengane bapakku lho Pak. Heeh. Jan ngakoni kula anak to nggih. Ya, Dene yo disangoni ngono kuwi ora tau ketemu ki mbok yo nyangoni. Ora terus bukane nguyahi segara lek 100 ya berarti 1 juta ae Pak. Ngene lho. Mergo apa kowe ora tak sangoni sanguku ya mek 100 tok iki mau. Dadi tak kene selo wis nek ora percaya takono ibumu lho. Aku iki ora tau nggo dhuwit ngono lho. Masa? Heeh, tenan. Apa arep tak kei ora enek bisa nduk entek resik bisa tanya apa-apane iki. Iki lho, karek 10.000 gelem apa? Yakin. Ya sudah kalau gitu kita sudah lama tidak bertemu Pak. Sehat ya, Nduk? Alhamdulillah sehat Pak Panestune. Jenengan pripun sehat? Sip, sehat, fit. Alhamdulillah. Niki acarane Apa? Dies Natalis. Dies Natalis kuwi dari bahasa Latin, ya. Nggih. Dies ki hari, Natalis ki lahir, hari lahir. Lahirnya SMK PGRI 1 Nganjuk. Nggih. Ngene iki SMA niki sering mengadakan acara Pak. Heeh, kowe rene wis piro? Kula mriki nembe pindah niki Oh, ketingale. pisan iki ya. Heeh. Nggih ketingale Pak. Oh, ngono ya. Nggih ndek wingi nggih wayangan ndek wingi Pak. Heeh. Tahun wingi. Tahun wingi wayangan. Wayangan.
Oh. Dalangnya kene, cedek kene. Oh. Nggih, terus dek wingi anane nggih wayangan Oh, ya. ngono. Nggih sering niki SMK niki sering, Pak. Oh, ngono. Ngentenake acara-acara ngeten niki. Berarti nek ku ngomong ket sore mau bener ya, Nduk. Nek kene iki SMK sing berbudaya ki pancen bener ya, Nduk. Nggih, leres sangat muri-muri budaya Jawa, Pak. Sore mau ya nek krawitane, ya enek dalange sing ngucuki. Nggih. Ya enek sing nyanyi, campur sari ya ana. Nggih, leres lho, Pak. SMK yang seperti ini tuh dia melestarikan budaya Jawa itu sangat bener loh, Pak. Iya. Nggih, benten kalih SMK ku, Pak. SMK kamu. Sing dituangke artis-artis Jakarta tok ya, Pak. Iya. Iya. Ya didoakan semoga SMK PGRI 1 Nganjuk semoga semakin lestari. Amin. Semoga semakin jaya. Dan semoga semakin banyak muridnya. Wah. Dan terutama buat Bapak Ibu guru, khususnya kagem Bapak Kepala Sekolah Pak Lukman. Bapak Lukman Suyetno, mugi-mugi pinaringan rezeki ingkang kathah barokah. Amin. Turah-turah. Mugi-mugi pinaringan panjang yuswanipun. Amin. Niku Bapak Kepala Sekolah ingkang damel jas biru. Sanes. Sing ndi jajal? Lah kaya lho sing melambaikan Nggih, tangan. maksudnya sebelah jas biru. Lah kayak penjane Pak Lukman. Nggih, nggih sebentar lho, Pak. Nggih. Mugi-mugi sehat selalu panjang umurnya, tambah sabar. Ngomong murid-muridnya. Pak Lukman ki benar nanggap kowe. Hah? Heeh. Teng pundi? Duwe gawe utawa hajatan. Tapi regamu lu warang ndak sida sidane. Ampun lho Pak, ampun mikir kula larang lho Pak. Lah ngapa? Saged dicicil niki Oh. Salindri. Cicil. Nggih, saged dicicil sak menika. Oh, ngono. Isu awan kalih bengi nggih Pak nggih. Wah, kaya nguntabel. Isawan sore. Kamu selaku juga dadi siswi ya. Kamu masih Saya SMA jadi kan, Dok? Iya masih Pak. SMA. Ya, saya kelas 2. Doa apa untuk para siswa-siswi di SMK PGRI 1 Nganjuk? Oh, ini juga melihat siswa-siswi. Oh, banyak sekali yang melihat. Juga gandrung dengan suaramu, Dok. Oh, iya Pak ya, semoga menjadi anak yang sukses, berbakti kepada kedua orang tua, semoga tercapai cita-citanya. Betul. Dan bisa membanggakan kedua orang tua. Amin, amin. Yang penting kuwi menjadi generasi yang handal untuk kemajuan Republik Indonesia. Sip. Ini ya. Sudah? Sudah. Silakan untuk berdiri untuk menghibur para pandemen budaya. Yap. Ya. Aduh. Ya. Arep nembang apa manut. Ya. Arep nembang apa terserah karo nduk niken. Ya. Ya. Apa Pak lagune sing halus apa sing kasar? Wah sing halus e. Sing lah dibawani sik sing kepenak. Mergo suaramu ki nek nyuwara bawa bisa kaya dene ngumbulne tarup. Lagi dibacutke lagu-lagu sing anu ngono ya. Ya, mbok menawa ana lagu-lagu sing kamu berikan sebagai penyemangat untuk para siswa siswi di SMK PGRI Nganjuk Jawa Timur. Oh, ngono ya. Wis tok dawuh. Wis monggo genduk niki Salindri sing milih lagune. Ya utamane kanggo menjadi Bapak Dr. Andes Lukman. Ya, iki ana pamundhut ning mengko bubar iki, Nduk. Apa Pak? Dari Sekarisa Decoration. Request lagu kawitane Sinawang. Sukses selalu Sekarisa Nganjuk. Ya. Iki sing tembang sing berbau gamelan luwih dhisik. Nggih. Apa? Bawarian Pak. Bawane manut. Nggih. Ya. Nek ora kleru kowe bawa sambung panci dalu ya ta? Yap. Karyane Mbah Haji Sukron Suwondo. Yap. Oke, lanjut.
penggemar-penggemar Nganjuk wayangan bengi iki tumblek-blek ana kene nduk Ken. Nggih. Saka BKC Dwija Kangko Klub Nganjuk uga PDKP Pandemen Dwija Kangko Putuk Rejo uga penggemar-penggemar Dwija Laras Indonesia ki mau Mbak Sopo Puspita dan kawan-kawan ya diinformasikan kembali untuk pecinta wayang kulit untuk mendatangi kembali pagelaran Dwija Laras Indonesia dengan Dalang Ki Anom Dwija Kangko ya kuwi bertempat di Sambiroto Kecamatan Baron Nganjuk pada tanggal 18 Januari ora 18 apa tanggal 18 Juli 2026. Astagfirullah Pak. Jek suwe men. Sing lewati ulang tahun. Lah ya coba. Ya. Nenong Cabang Nimasuka nanggepi lola long ayo ta sambung rasa nanging wanci telu iki ana penggemar ya tau nanggap awake dhewe Mas Ruki saka Melandangan Pace. Ngah. Ki WA nembe kecethit bangkeane Mas mboten saged sowan ningali wonten ing YouTube. Salam kemawon kangge pemuda Melandangan Kidul yang sedang di lokasi pagelaran. Nyuwun lagon napa kemawon manut ya digarap. semoga cepat sembuh. Semoga cepat sembuh. Heeh. Mas Ruki matur nuwun uga iki ya kepareng streaming ya heeh. Ya kuwi penjenengane Pak Madrim ingkang mapan ning Surabaya ya nyuwun lagu sapu tangan damel gamelan Bali Mas Kangko nggih ingkang badhe wayangan kula bincang tanggal 28 Desember wonten ing Bojonegoro. Wah, Pak Madrim sugeng midhangetaken ya Pak Jiman Kemloko Legi ya juga woro-woro ampun kesupen bincang tanggal 29 Agustus 2026 wayangan dateng angkatan bintang tamu Niken Salindri ya angkatan Rejoso. Ya nak baca nak Tanono ingkang rupeda nanong nyuntak tresno senadyan mung srana piranti garap langgam sik engko sing kedua garap gamelan Bali no. Oh ngono uga aku salam kelawan anak-anakku seniman dalang ingkang mapan ana ing Nganjuk ya iki mau do salaman kelawan aku Mas sapa ki mau aku lali ya Tole Bimo terus Akbar ya Chandra ya ya dan lain sebagainya. Niki lho, Pak. Ini dalange SMK PGRI 1 Nganjuk baru 2 bulan lek belajar dalang ning natane wis wani pentas. Nggih. Ya, ayo iki. Jenengmu sapa coba Gus? Kalau Dirli. Sapa? Dirli. Girli. Dirli. Dirli. Oh, Dirli sapa?
Ora pantes jenengmu Dirli iki. Lah napa? Lek dalang ki jenenge kudu sing rada-rada nganggo o. Oh, apa meneh Kangkong. Heeh, Purbo Asmara. Purbo Asmara. Anom Surata. Dirli. Diganti. Dirli. Seto ngono apa piye apa? Elek ya. Ganti Broto. Heeh. Kelas piro cah Bagus? Mas Diri saiki ning kene ta sekolahe? Nggih. Kelas pinten? Kelas kalih. Kelas loro. Nggih. Info sing tak tampa sampean belajar dalang nembe 2 wulan. Nggih. Gurumu sapa? Gus Akbar Gus Akbar sapa? Balowo. Oh, Akbar Balowo. Ora Akbar Sahalam. Iya, Pak. Akbar Balowo. Iya, Pak. Ya iya. Kowe sing mak ratap. Ora maksudku kok malah diceluk Gus ngono lho, Pak. Jeluk Gus. Sanes. Niki anune Mas Akbar. Apa? Anu sama lah penyanyi apa Mas? Mau Mas? Heeh. Dadi nganjuk ki Akbare enek loro, enek Akbar Balowo karo Akbar Sahalam, ngono ta? Nggih. Ya dalang. Kenali Bambang Balowo. Heeh, Bambang Balowo ki MC-mu. Ya, Mas, njajal suluk titik-titik ya, ya. Ayo, suluk belok Mas Lindro. Ya, Mas. Lah iya. Lek disiarke karo apa jeneng MC no. Mari kita saksikan bersama-sama pagelaran wayang kulit dengan dalang Ki Anom Surata. Pas. Ki Purbo Asmara. Pas bareng Ki Dalang Dirli. Gantinen jenengmu. Ngedoke rego ya. Lah ya ngedoke rego ora iso larang ngono. Dirli sapa sih? Dirli Galuh Pramudya. Loh, ai Pramudya. Pramudya. Galuh gawe O. Heeh, gawe o. Ah, ya. Ayo. Apa suluke sampean apa? Ya. Apike ya Allah. Wah, sik urung muni kan. Lila lamun kelangan ora geketun. Trima lamun kataman sesare. Lakawana longso srahing Bathara. Ya. Glo, siswa oning SMK PGRI suarane hebat, suarane jos. Dari cita-citane ini kan pengen duwe bojo dalang. Nggih, Pak. Heeh. Amin amin. Gelem apa kowe? Kowe gelem sing moh niken. Sampeyan gelem dadi bojoku, Mas? Boten. Ya batin kok siap menyawamu ki. Gak tatak blas. Lah tatak blas. Wong lanang kok karo niken ora tatak-atine. Wong lanang ki lek wis kadung jatuh cintai wis anu Mas, kudune apa jenenge berusaha ya to, Pak? Heeh. Berusaha ora tatak blas ngono kuwi sampean. Ora wani. Sing gak mbok wani Ora. apa? Lah sing mok wedeni saka niken ki apa? Wong kaya bocah biasa, kaya kowe ya bocah biasa. Sing tok wedeni apa karo niken? Kata. Kata. Nggih. Contone siji wae. Apa? Ketenarane Niken Salindri iki coklo mangsa wong lanang arep nyedaki digrek atine. Mergo bocah sing wis bersinar jenenge. Artis lah wong artis Indonesia. Ngono to? Nggih, leres. Kowe merasa kecil to? Nggih. Aja ngono. Gedhekno atimu. Mulai kecil nek atimu gedhe, engko saya suwe saya gedhe. Iso wani karo Niken Salindri. Jenenge kepedenen nek. Makane wedi. Makane wedi. Iya. Lagune Lintang Asmara apa ya? Coba Kang Gus. Asmara. Siang pantoro Kok fales to, ratri. Pak? Kok fales to? Ora. Nah, gitu. Siang pantoro ratri mongap cipta pukulo. Ha. Ketak wayang le. Nah, iki nggih kowe iki wis ditandang tangane karo Pak Anom Disa Kangkung. Tapi swantene pun Toto nggih, Pak. Nah, Mas. Toto. Mas Bagus. apa, Mas? Dirli. Dirli. Apa-apane Dirli. Ya. Ya coba campur sari. Ya, gamelan plus musik. Yuk. Ya. Lintang Asmara. Terus.
bersama Niken Salidi. Ayo le sing kendele. Yo. Tempat dari satu minggu. Luar biasa, Cah Bagus. Wis duwe kendel suaramu yo apik, semangat nek mau belajar menjadi seorang dalang nggih. Seorang dalang nek ditekuni tenan. Boh, anggeran wis ora keberleren, gitu. Nggih, amin. Duite meni akeh. Amin. So nek dadi dalang kondang aja rubah rabi wae ya. Enggak Amin. boleh. Heeh, ya Cah Bagus, iki wayang jenenge sapa iki? Sapa? Karo Mik no. Jojroto. Salah ngawur. Lha sinten? Gondo Wartoyo iki jenenge. Salah, kuwi jenenge Gondo Supono. Iki jenenge anu lho, Patih Ngastina dhisik, Raden Gondomono. Nah, Nggih. heeh, golek longgar ngene Pak Kangkong. Nggih. Engko tak warai main dadi maksudnya main wayang ngono lho. Bagus. Matur nuwun. Heeh, heeh. Dagangan iki wis apa-apa. Wes kono ya, tinggi sinau ya Cah Bagus. Semangat selalu. Pastinipun, Mbak. Ya. Salam go Mas Akbar Nggih. Handoko. Balowo. Oh, Balowo. Iso Akbar Handoko. Iya, adoe nang tekan Temanggung. Ya, Akbar Balowo. Ya, gurumu. Terima kasih ya Mas Firly, semangat terus, semoga bisa tercapai cita-citanya. Lewes dari dalang kondang aja lali nanggap Niken Salidi. Amin. Amin. Nggih, matur nuwun. Matur nuwun, Mbak. Nggih. Ya. Gondo sapa jenenge? Gondomono. Gondomono. Ya biasa nggih. Ya. Sudah saling saya karo para sinden-sinden. Pak. Apa? Iki mumpung anak kecil ini belum tidur Pak. Belum tidur. Kasihan nanti kalau nunggu lama-lama. Oh, mau nyanyi lagi? Satu kali lagi aja. Oke, bisa. Kasihan Pak. Ya, Nduk selo ayo Nduk, tampil lagi Nduk. Nah, Sampai. Ya. Duet bersama Niken Salindri. Habis ini pulang besok sekolah apa enggak? Besok libur hari Natal. Hah? Oh, besok libur. Iya. Wes, saiki ketok nek ora tau mlebu sekolah kowe. Ora Pak, lali aku mau enek bocah pamit Natalan ya. Oh iya. Sapa sing pamit Natalan? Hah? Ya, uga diucapkan selamat hari Natal untuk Selamat hari Natal bagi yang merayakan. Ya. Mat Kristiani, selamat hari Natal. Ya. The wish on the well wish. Hah? Ya. Oh iya deh. Namanya tadi siapa? Selo Baselo. Itu kalau rumah Padang. Siapa? Selo siapa? Selodika Gracio Dewi Ferdiansa. Ora pantes, sindene ora pantes jenenge ngono kuwi. Terus diganti sapa? Diganti Selo City. Nek cakala mangsa nek bintang utawa penyanyi apa pelawak ki lek nganggo mburine dikai jeneng kewan ki iso kondang lho kan. Ora mesti Pak, jeneng kuwi lho. Aku lho kondang nek jeneng kewane Pak. Asline enek. Sapa? Niken Salindri tekek. Iya. Selo, cita-citanya mau jadi penyanyi. No penyanyi, no. Sinden. Ya? Oke. Sinden seperti siapa lo? Seperti siapa? Mbak Niken. Mbak Niken. No. Kok nano yang apa kan? Aja kaya aku ya, Pak. Lah ngopo? Engko aku ra payu. Lah ya ora. Karirnya aja, karirnya yang kamu contoh. Niken Salindri dari kecil. Nyontoh karire ya. Ojo nyontoh percintaannya. Ora cinta-cintaan, gak boleh. So lek wis gede ya toh, lek wis terkenal gak oleh kenal jenenge wong lanang, ngerti? Kena, ngerti, genah. Ngerti? Heeh, ngerti. Ken madhep ini diluk
Kowe iki ngomong ngono lahir batin ora? Lahir batin Pak, aku nyontoni sing apik maksudnya. Biasanya nek nyontoni iki mending lakoni. Lah aku saiki gak cinta-cintaan lho Pak. Oh iya. Sing kae ya wis kae. Iya. Kita semua teman ya. Teman, kalau berteman nggak apa-apa, kalau cinta-cintaan jangan, oke? Kamu sekarang kelas berapa? Kelas 2 SD. Oh ya, benar, pintar. Terus kamu rumahnya mana? Nganjuk sini. Oh ya. Sik tok ganti sauri sik, mau jawab dhewe. Lah suwi lho Pak nyauri Pak. Kamu wis ngantuk belum? Sudah. Oh ya, habis ini ya. Habis ini pulang ya. Udah capek juga. Sudah. Oh ya. Tadi siapa yang make up Ibu? Oh. Terus tadi kesini diantar sama siapa? Oh bapak, bapak, iya. Apa sih mbok kotangin itu lah? Urane apa-apa nih barang. Kok mini ya Ram, kok cantik ya Ram sama niki. Ibu bisa nyanyi juga ibu Gak bisa, ibu perhiasan ya. Tapi lagu pop. Oh lagu pop. Oh yo sosoknya jadi warai lagu pop ya bunda ya. Berarti warai lagu apa? Lagu sinden tuh Pak. Sinden ya. Kan cita-cita jadi sinden. Misalnya kamu nyanyi apa sekarang? Mau nyanyi apa? Tadi Kusuma Wijaya udah. Sekarang nyanyi lagu apa lagi? Apa sama? Langgam, Bowo, apa? Ayang-ayang. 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 Coba dulu tes nada dulu. Anu kan, malam hari ini juga dirawi dulurku Mas Agung Sudarwanto, wi gurune anakku Adeka Sang Narendra sing asline Nganjuk saiki mapane ana ing Surakarta. Pak Guru Agung. Nggih, dalu Bapak. Ya kalau Pak Agung kalau. Ya seangkatan karo aku. Aku jane angkatane ning dhuwur ning gandeng anu ra tau mlebu dadi barengane Agung. Ya. Yuk. Mas Agus. Ayang-ayang. Nah, coba ngarah. Astagfirullahaladzim, motoku Mas Purane. Tahu Mas Agus yang. Iya. Bira? Dewa-dewa ning asmara kuatna ati kawula angkana kulala petresna datang kendhat saking cepet Tarewangi tapateni lahire tresna kang suci kasunyatan yen ta aku sliramu isih nyawiji. Oke sudah, ini tadi suaranya sudah bagus ya Pak ya. Bagus. Tinggal jogetannya aja ya sayang ya. Contoh nono jogetane piye kan? Tolong kendangannya Mas sing handset Mas. Gugu. Gugu. Mas Gugu. Heeh. Kendangannya piye ya enake ya. Kamu bisa sogok-sogok ala keri-keri enggak? Saya urung ngerti. Urung iso keri sian. Kendangannya saya bisa bikin jogetnya Mas sing ngene-ngene ya Mas ya. Oke Mas, Mas Gugu. Halo. Jahipong ae deh kayake. Mas Guru. Ya gak aku iki ganggu Mas Gugu iki wayahe kerja lho soalé Bu. Masa ya tuwega to ngono kok gak disawang to aku ijanan. Yo. Tangane ngene tangane. Heeh. Duh, gede dawa. Pak. Dewa-dewa ning asmara kuatna ati kawula angkana kulala tresna datang kendhat saking cepet. Ayo tangane. Mendek. Bokonge ning mburi ngene, bokonge. Ayo tendang. Pengen terkenal pura, pengen bayarane larang pura, ayo. Hubungane. Tangane rada mundur. Bokonge jentit. Nah, meding. Iki rada medhek. Yo. Dewa-dewa ning asmara kuatna ati kawula angkana kulala tresna datang kendhat saking cepet. Munyer tarewangi
Lah ya sing prat-pratmu sapa? Sampai tibanya masih malu-malu. Iya. Kalau mau menjadi sinden yang terkenal itu ndak boleh ada rasa malu, ya. Gak duwe isin, ya isane ngisin-ngisini ya. Ya. Enak dijaipong nih Mas. Iya. Ya, ayo coba. Yo, lagune anyang-anyang. Yuk, maka Mas Joro. Masih bersama Selu. Yo, sawangan mendung mentiung kaya gawe payung, Nduk. Ya. Soreng rono.
Utata Katiwisaya Indriyaksa Sara Maruta Yaksa Gura rupa Ari sedeng Narendra Yaksa alalaku kang mawaling kang gambira marang hangise siung metu Prabawa Gura mawalikan lesus lan prakempo tetya duraba rasa mrih corot naning lawan Ratrilodra Wangkala Lodra Mas Patik Raja Dewaku bojleng iblis lanat setan padha jek-jekan Togo kula nuwun wonten pangandika ingkang adhawuh sinuwun Prabu Kala Srenggi ing negari Guwa Barong bilung dawuh bose kula mriko ngantos gumun setahun jengleng serendeng. Prikelenggan samangke paduka nganti para wadyabala ngantos dumugi ing papan mriki. Kula mriko dereng miterang ing sarta dereng mangertos wa sing gatiga. Dina samangga kowe jujur karo aku. Sejarah tumraping Prabu Kala Srenggi ing negara Guwa Barong iki aku biyen kuwi anake sapa, Gug? Saderengipun kula ngabdi dumateng panjenengan, kula sampun ngabdi dados pamongipun ingkang Rama ingkang sampun nyuwargi. Bapakku sapa, ibuku sapa? Ingkang Rama kelawan ingkang ibu menika tunggal kandung.
sedulur tunggal kandung nggih ingkang Rama nami Jata Gimbal ingkang ibu nami Jata Gini. Jata Gimbal bapak sampeyan kelawan Jata Gini menika tasih paris, tasih sedulur kenyer-kenyer. Ing atase isih waris, isih sedulur, isih sak getih kok nganti iso anak-anak aku ki. Biyen ceritane kepiye kok ngaten. Nggih nuwun sewu, pun kok jeneng kula menika ngrasani ingkang sampun murut wonten Kasidan Jati. Jlentrehipun cariyos ngaten, rumiyin ingkang Rama Jata Gimbal menika kedanan kawan wanita ingkang sulistya ing warna garwane penengah Pandhawa Raden Arjuna ingkang naminipun Dewi Wara Subadra utawi Dewi Wara Sembadra. Bapakku Kanjeng Rama Jata Gimbal gandrung lawan Dewi Wara Sembadra. Nggih, ta. Ingkang rayi ingkang Rama tegese adike bapakmu Jata Gini ingkang mijil pawestri menika ugi kedanan karo wong lanang sing jenenge penengah Pandhawa Raden Janaka. Ingkang Rama kedanan Sembadra, ingkang ibu kedanan penengah Pandhawa si Arjuna. Gandeng wis ora kuat dimpet njolo ing rasa kepengin sandingan kelawan sing den tresnani nggone lunga Jata Gimbal karo Jata Gini saking negari Guwa Barong niku boten kencan boten semayan. Terus kok nganti iso anak-anak aku wit larah-larahe kepiye kok. Gandeng ingkang Rama menika Sekti Mandraguna, ingkang ibu menika nggih Sekti supaya kelakon sedyane nalika wonten ing margi ingkang Rama. Ingkang Rama Prabu Jata Gimbal menika memba penengah Pandhawa Raden Arjuna. Iso memba penengah Pandhawa Raden Arjuna. Nggih, pamriye nek ketemu kelawan Dewi Wara Sembadra ora ngawuningani mboten mangertosi nek lugune sing dadi Janaka menika ingkang Rama pun Jata Gimbal. Lah ingkang ibu nggih ngaten supaya rancak gegayuhane iso carem asmara, iso gegandengan kunca kelawan penengah Pandhawa Janaka wonten ing margi ingkang ibu Jata Gini nggih memba putri kang sulistya ing warni nggih menika Dewi Wara Sembadra. Ngono ya kok nggih. Mboten kencan mboten semayan bapak sampean sing wis memba Janaka, ibu sampean sing wis memba Dewi Wara Sembadra ketemu teng gubuk asmara. Ngono ya nggih. Lah dikira niku sing digoleki wekasane datan Saranta lajeng carem asmara. Carem asmara neng ngendi? Nggih teng gubuk asmara niku teng tengah Saben. Noyah nayuh Baskara Titi Mangsa datan Kanyana wiji saking ingkang Rama sing memba Janaka menika mancep ana rahime ingkang ibu Jata Gini sing memba Sembadra. Barang pun rampung anggenipun carem asmara badar sejatining wujud kang Rama badar Jata Gimbal ingkang ibu badar Jata Gini. Ngeblak bareng beh bake sing tak keloni dulurku dhewe lho. Ngono ya kok nggih. Nek miturut aku dulur ki malah enak e kan. Wong ora ngerti agama ya ngono kuwi. Lah wekasane wiji sing tumanem wonten guwa garbane ingkang ibu Jata Gini. Menika mbabaraken putra panjenengan bapakku karo ibuku sing mateni sapa. Gandeng rumangsa diwirang-wirangne lawan penengah Pandhawa Arjuna nantang perang lawan Janaka. Bapak ibu sampean sing mateni Janaka.
jelek tumiba gekaran san tosa kalingan aragung warta nemeh teko sikara karuda tatagi tan katong jadi kaya ngono niku critanipun kabeh ki ora disengaja ya Kang heeh nek disengaja ana cekala mangsa malah ra dadi nek ora disengaja kok malah lah kok togok kok wonten dawuh aja nyeluk-nyeluk aku JPS lho utang loro nyaur loro utang pati nyaur pati luripun kados pundi dina iki srana nyuwargake wong tuaku sing wis mati Kanjeng Rama Jatha Gimbal lawan Kanjeng Rama Jatha Gini aku kudu iso nyuwargane wong tuaku srana mateni Janaka salah nek ngono salah sampean Tur miturut manut sumarah mring Gusti Dene Sidi Hyang Utama Dene Sidi Hyang Utama carane nyuwargane wong tuwa sing wis seda carane nyuwargane wong tuwa sing wis mati niku mboten kaya ngono carane utang loro nyaur loro utang pati nyaur pati niku aliran sesat sisip sembire luput katuranggane niki mengke badhe kleru langkah sampeyan nek sampeyan gego aturipun pun togok nek carane nyuwargane wong tuwa niku mangdongake Robik Firly wali-wali daya warakambuma kamaro bayani sohiro niki mengki iso nyundul wong tuwa sampeyan iso munggah kaswargan jati awit wonten parit ya ora usah nuturi aku ora usah ngandani aku yen bayi wingi sore kena tok kandhane ngaku wis gerang gaplok lak lajeng kersanipun sengaja aku nggawa wadyabala saka negara Guwa Barong dina iki bakal goleki Janaka kowe kudu iso nuduhke Janaka saiki ana ngendi nggih Janaka ri kelenggan samangke mapanipun wonten negari Wirata kabar sing sumebar kiblat papat limo pancer bakal ngayahi perang suci perang gedhe sing angka 4 sing namine Bratayuda Jaya Binangun perang lawan dulure sing jenenge Kurawa mapane ana negara Wirata nggih yen